Halo sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun pinten menika. Siklas warta marak sowan sangat geming panjenengan sedaya. Kata pawartose ingkang aktual tajem lampir hartoyo. Sampun kula samapta ageng kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Nafisa Nailal Husna menika pawartos jangkepipun. Udan deres ing tlatah Kendal lan sakiwa tengene. Jumat tanggal 3 wulan 11. Kedadian iki kedadian ing ruang terbuka ijo alun-alun Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah. Kedadian iki kedadian ing dina Jumat tanggal 3 wulan 11 kurang seka sak jam. Ana genangan banyu sing dhuwure 20 nganti 20 cm sing diduga disebabke ana saluran got sing macet. Masyarakat lan para pengguna dalan sing ngalami dampak banjir iki uga Pemkot Kendal sing diajak bisa ngatasi masalah kasebut. Video sing nuduhke kahanan genangan banyu ing sakiwa tengene alun-alun Kaliwungu viral ing media sosial. Lan masyarakat ngarep-arep supaya pemerintah Kabupaten Kendal tumindak serius kanggo ngatasi kahanan kasebut. Mekaten wartosken menika kula Nafisa Nailal Husna ngaturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Arung puncananing bangsa dumunung ana ing luhuring budaya mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur suwun sugeng enjing.